Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Tulke ora, tulke. Asih. Dileboni suwuk milenial. Blak-blak. Seneng aku. Seneng nek ana penabuh kesekak ra iso ngantuk. Mergo panggunge padha ro. Aku dadi arek kira arep mak tekluk jelur tak tuleh terus. Matur sembah nuwun. Wancine gara-gara jam kalih langkung sekedhik mboten napa-napa. Iki lakon cekak. Mengko anggere rampung gara-gara mengkari sedila terus paripurna. Mituruti menawa nuhoni ngesta padha ngestakaken dawuh panjenenganipun para bapak-bapak panitia dusun warak anggenipun kemareng dalu menika merti dusun. Wah, dibuat semeriah-meriahnya. Digawe napa nggih tegese eksotik. Digawe sak gayeng-gayenge. Nyangane dipun papanaken wonten ing lapangan ingkang bawira kados mekaten. Mboten wonten atur ingkang wis kula aturaken jawi namung mugi-mugi sedaya ingkang dipun kajataken sarta dipun gayuh dening para pepundhen piri sepuh saking warak menika saged kasembadan. Mugi-mugi sedaya pinaringana tentrem ayem nirbaya nirwikala durga mendhak kala sirna mboten manggala setunggal menapa wiwit dalu menika ngantos saterusipun mangke tansah manggya karaharjan lan kabagyan sumanding wonten handika sami. Wah jan aku anggere muni bintang tamu ora tekan gara-gara ngono kuwi rasane ya abot le ngangkat. Aning piye meneh kontrake ya mbiyen saiki wis dadi artis ya wis ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh iki Mbak Mimin Mbak Apri ya entuk dalan rezeki sing lancar, aku sak kanca ya entuk dalan rezeki sing lancar. Awit saka pandunganing para penabuh-penabuh kabeh menika entuk rezeki sing lancar. Nyenengke tenan. Anggere muni aku ngono kok mesti ledo amin. Le amin iki kaya tenanan kae. Ora apa-apa, wae dilakoni kok ora rampung semengi. Presiden ya isih 9 dalu menika kula betakaken 9 Wiraswarawati. Wah, dumadi saking pinten-pinten wilayah. Mboten apa-apa, kabeh sesuk nek mangkat lah ya wis mesti. Ning bakale sesuk ana sing cuti. Orisa kuwi cuti. Sesuk bakale wetenge iso gedhe terus
Kula leren sik, Pak. Ah. Leren genti kancane sing wis mari. Sing wis garing terus melu meneh. Lah sapa ngerti esuk dilala Mbak Ayu Purwalestari ya pinaringan momongan. Amin. Sapa ngerti lho. Wis suwele dadi manten kok urung diparingi momongane ya apa menawa dilalah diparingi momongan terus brei. Ya, cuti. Gandeng sehidup semati sing wedok cuti sing lanang melu cuti. Ora gelem cuti jotosi sak kanca. Dadi engko ming sindene ya dadi Bali 8 meneh, 9 meneh. Nyenengke tenan. Sapa ngerti rejaning jaman Prastiwi Nggerbini. Ngetokke macan. Ning ngrasake gamelan. Sesuk delongak krukupi. Pak, goleke bakal krukupi. Ayo cikal bakal e. Tak puja-puji tetepan tak gelar tak. Ning nong. Tak nembang sing kepenak cendak-cendak wae ora usah sing dawa-dawa engko ndak malah kewuan le nggawa. Ayo tembang iki nek dawa-dawa iki bukune mesti kandel. Aku le nggawa kewuan wong cendak-cendak wae sing kepenak. Nek dawa-dawa kewuan le nggawa yakin angel tenan yakin. Ning nong. Risi santil lolo matu salele manuke padha ngunine ngunine ya mingsan nek ora pinter ora prigel ora baut dalange buka celuk risi santil sinden nek sinden pinter-pinter dasare SSM mesti ya wis langsung mikir dicandak risi santil lolo langsung nyandak matu kes mama pabrike gula ayo saking ora apale ya matur sembah nuwun coba saiki kanca-kanca penabuh ora usah nganggo gamelan risi santil lolo ngono aku buka celuk langsung disaut matu salele nah yo dijawil kancane sing kira-kira wis ora kuat mripate dijawil. Ya, 1 2 3. Risi santil lolo. Adu salele manuke padha ngunine. Anunine. Wae lah ya isih melek kabeh. Jan nyenengke tenan. Di rombongan ki nek betah melek ngene iki nyenengke. 1 betah melek, 2 betah ngelih ki nyenengke. Sing betah ngelihe sing ora ketok. Ya. Matur suwun. Ngundang Kang Garing rasan dadak werna-werna. Goro-goro iki sak titahe wae. Pamundutan lagu pirang-pirang lumantar WA kula sampun kula tampi. Goro-goro menika streaming tasih kathah sangat ingkang mirsani mbok menawi dipun gelar wonten ing lapangan menika tasih full. Ewadene sami mirsani wonten dalemipun piyambak-piyambak. Sekitar 5.000 lebih. Penonton streaming dalu menika tasih mirsani wonten dalemipun piyambak-piyambak. Mila monggo kita tetap kudu semangat memberikan tontonan kepada streamingers ingkang sami mirsani wonten dalem. Nano neno. Monggo. Kula nyuwun swantenipun Mbak Wahyu Krisnawati. Ayo. Ya so, ya. ya sura sura iyo
Piye? Oh, semangate kanca-kanca luar biasa ora. Ah, iya, biasa di luar. Heeh. Bareng baku metu. Wis le nuthu terus kaya gaspol. Iya, ini ya kuwi ngetokke nek isih padha melek lan isih padha semangat. Pancen bener ngono to. Heeh. Ki ning dusun warak. Warak ya wego, warake badak. Oh. Bener nek kapal jaran. Weh. Kambangan nggo mancing. Kambangan ki bebek kambangan. Oh. Nek soto ki sedo. Heeh. Soto ki nganggo mie putih. Kuwi soto. Hah? Kuwi soto. Ah. Wis kecandak. Heeh. Panen basa ki ya pancen dhewe ya. Ah iya, mula iki warak ki ana sejarahe, Tru. Apa to disebut warak dalam bahasa utawa artine kepatuhan, patuh terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Kuwi warak. Uga ana sing merga dinehi jeneng warak ki merga biyen nalika Raja keempat Kerajaan Medang utawa Mataram kuno ketika periode Jawa Tengah nama asmane Rakai Warak kuwi tertulis dalam prasasti Mantyasih Brangka tahun 907 Masehi yang ditemukan di kampung Mateseh Magelang Utara. Wah, ngono ya. Mula awake dhewe wajib matur nuwun. Iya. Dene bengi iki wis dikeparengake sowan mrene. Heeh. Ya ora ketang mundur rong bengi terus sing penting kelakon. Ha iya. Ora masalah. Dilala kok ya ade pas selo. Iya, ya pas tanggal selo tanggal 7 ya ya ade mingkari manut. Ah iya, ya pancen kanjen kaya ngene. Petro. Piye Mas Garing piye? Iki aja omong wae, Tru. Iki panyunan lagu akeh banget. Mengko ndak ora iso diaturake. Mulai ndang ceket-ceket war ngaturke apa? Aku ngaturke apa, Bagong ngaturke apa, engko gek wis apa-apa kebutuhane tercukupi kabeh. Ya. Sore mau ya wis ora kurang legu ayenge nganti humer kaya ngono. Bintang tamu loro. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Heeh, metongkrong ning dhuwur wit. Penyanyi Mbak Mimin karo Mbak Apri, ha saiki bintang tamune mingkari 3. Sapa? Gareng, Petruk, Bagong. Melayu padha di manfaatke tetembangan sing kepenak. Ya. Ngaturke apa? Pamundutan ket sore mau, Truk, mijil ketoprak. Weh. Sing alus-alus sik ya, Reng. Alus-alus sik mengko rada kasar terus brung klaran. Ya. Sing kepareng nyekar mijil ketoprak sapa? Sing urung muni kait mau kok ming anakku wedok Agnes. Ya, diunekke. Maksudnya diunekke? Maksudnya kon nembang mijil ketoprak. Yo. Neno. Wah, iki penak banget gitu. Iya. Dasare gamlaku bar tak laras. Sing durung dilaras ming wiyagane iki, Tru. Sesuk suatu saat dadi grendo. Ya. Nano dio biong ban. Wah. Duh biong ban. Corleng. Ya. Wayah apa
Geronge wis mulai klerek-klerek suarane truk. Santene njaluk dilaras iki. Ya iya. Tenan dirangkep ya reng. Wah iya ndak gutang iya. Neno pisan meneh iramane rangkep terus iya. Men ngopo? Men remasuk. Kados Gusti sampun tengah ratri Lestari sampun tengah ratri sing eling ya ya Pipa banyu aja gawe kodheng entuk dene ledeng. Ha iya. Pipa banyu aja gawe kodheng entuk dene ledeng. Heeh. Neno
Warna. Ya. Terus terakhir Matiku terus mijil ketoprak wis diaturake. Ya. Ana pamundutan meneh. Iki kaya ana sing nyuwun langgam. Oh, langgam apa kok? Langgam mangenteni. Nek ora kleru belok barang. Nek ora kleru, ha iya. Belok barang ngenteni. Ku tak kakrek lambemu lho reng kowe. Wong ora dong kok ora. Iki ketoke sing wasis ming adikku wedok Mbak Ayu iki nek langgam manganten iki. Heeh. Coba diunekke reng. Ayo engko sik. Enteni baterene. Engko nak muni. Tak enteni napa angenteni? Angenteni. Sing kae lho. Sing apa bakane biasane kae lho, pilih barang kae apa kae? Nika tak enteni. Ah ya tak enteni, ya tak padha wae iku ya ngenteni ya tak enteni kok. Heeh. Aduh. Ngandel ora. Ngopo? Mbok mak slenget. Ana sing ngirim. Ngirim apa? Oh mergo kewan kok ya. Anting ora ngengetke malah dingetke terus ora. Kene iki arep kukur-kukur malah dingetke. Ayo karang nek bengi ngene iki lampu padang kewane werna-werna. Urung sing kae tomcat kae lho. Apa? Tomcat kae anggere muni jentit-jentit gon bopong ngene. Ngeles ngono ku jan iso apa dadi ngemu banyu kae jan. Marahi dompo. Heeh. Anggere muni jentit-jentit ngono kae. Ayo, Mbak, ayo mangga. Kiraku kowe tan citra. Ah, wih candak. Ya. Kiraku kowe tan citra. Wah, iki tau diunekke Abai Kirun. Diunekke piye? Setan iki. Maksudnya Abai Kirun iki tau bawa iki aku terus kelingan. Heeh. Iki ngopo ya, Reng? Saking senengku kecekel cengkoke iki dadi seneng banget aku. Heeh.
Mana aku tak tinggal. Apa ngenten-ngenteni ngono? Ora teko ya tinggal. Rasaku pijar krungu samaya ngandel ora urung mung disemayani to. Tiwas dinteni ngaya-aya. Kepiye iki? Anting, ora ngalamun Kang Slupan engko. Sinden kok meneng wae ngalamun kok nek ngerti-ngerti. Malah gilane to. Kledang, lakae bocahe teko. Sisela langking dwalala. Kowe nek ora iso rasah to, Reng. Angel iki tembange. Ya, monggo. Kepiye kaya ngene kok. Ha iki nek direkam digawe kepingan beling mesti apik kok. Ha iya. Nah
Aku wis saiki ngendi Bagong. Ayo Gong, kowe nembang ora, Gong? Gong. Wer. Nduk wer. Nembang ora kowe? Gong. Matane iki melek kok. Ora nyaut ya, Tru. Ayo mpu ora ngerti aku. Wer, nduk wer nembang ora, Le? Gong. Nembang. Hah? Nembang. Yo. Ora mau raja aja. Ya saiki ngendi gone? Lho. Gone lho. Jare madang. Nembang. Enem be abaang. Nembang ora madang. Nembang paham? Oh, ya oke. Ya ngendi kowe, Gong? Oke. Ya, arep ngaturke sapa? Anting iki ndak ngantuk. Oh iya. Karo men ditabuh gamelane ora mung do didep tok. Heeh. Ayo ki mau ki ditabuh iki. Maksude gara-gara iki ora klasik-klasikan. Iya. Ya nganggo leren kanca-kanca nganggo. Leren piye nambut gawe kok leren. Heeh. Leren jone awan. Iya. Lungguh. Lungguh wae rasa. Rasa senangan tekan ngono. Kowe mlaku ya begagah kok. Ah iya. Yes. Yo ngaturke apa? Napa, Pak De? Sakaremu, saisamu sing nganggo bawa. Sing piye maksude? Ayo sing nganggo lagu kok sing piye? Langgam apa-apa ngono lho. Langgam ya kena. Terus gragal ya kena. Yo. Apa ya? Allah kowe, mulane ora sok ngalamun. Sinden kok anggere titik ngalamun. Nek mangan tek oke. Aku meng mangan iki lho, Pak De. Apa kuwi? Ijo-ijo iki lho. Kedele. Ngati-ati nek tukul nang weteng. Ya ora kok jeneng. Dele kok tukul nang weteng ora. Caping gunung ya kena diapalke sisan. Iya, sesuk nek ditamirke men apik. Heeh. Caping gunung napa? Caping gunung Madura ya ora apa-apa. Tapi aku isone ngadeg. Hah? Oleh. Ayo ben cah kendel. Kok nek ra ngadeg ra iso. Ah iya padha aku nek ra ngadeg ya ora iso. Nek urung ngadeg kok dipaksa ki wis kedrawasan. Heeh. Lah urung meng gawe gelau. Ya. Pancen bocah sregep nyambut gawe ya ngene iki. Kon lingguh kok meso. Aku ngadeg, Pak De. Ya ngadeg kok. Lah enggak iso nyuwara nek ngadeg, Pak. Nek ra ngadeg, Pak De. Oh, ya bener kok. Pancen nek ngadeg iki. Ra kuat. Hah? Ra kuat nyuwara. Oh, ya wis ya. Engko ngadeg terus. Yo, monggo. Alon-alon dipamerke suarane men iso gawe heboh. Anu apa jenenge iki?
Mister Gawang. Wah, ya suarane bocah iki jan galik-galik tenan. Saben maling piye? Malam. Saben malam. Malam. Sayang ya ranake mesti karo berbojone wong. Heeh. Iki isih bayi omongan. Omongane celap-celup ora. Ndak kan Pak D sing ngajari. Wow. Tak timbles. Ayo. Mon memajang kon kerjanur kuning rati apa cakepane mon memajang kon keruk jenur kuning radin kon keruk janur kuning. Nggih. Radin. Ya, basa Madura beda karo basa kene ya, Gong. Manut dinut wae. Kon keruk. Apa ya kon keruk Pak Dene ning kene? Wah, kowe iki mendadak baleni iki ngopo to? Yo. Kembang bae maderi hihi iki meng cengkok Pak De oh meng cengkok hihi ya rada kendaan sithik nadane gak apa-apa ya bismillah gak masalah. Paserna. Ya, heeh. Arang ya kuping tuwa iki. Paserna. Berengsih. Oh, bersih. Ujan cengkok cekak ning angin lho ujan iya model cengkok kono kok ya terus panas ujan ling-aling sayang waduh misuane kapan to Pak? ayo ora sanggo misuah wis misuh ki dosa misuh ora dosa oh piye misuah ngono nggih. Oh ya. Biasane dikeki kok ora dikeki. Oh ya dikeki nggo endi? Lah pas endi to, Mbak? Bariki, Deng. Oh ya bariki kok kesusu. Ceping gunung. Ya, kanca-kanca kan muni misuah. Nganggo sayang. Oh nganggo sayang ya. Misuwa caping gunung sayang ngono. Ha.
Nggih. Oh iya, iya. Jenengan barang. Oke. Kok malah akon dalang barangnya piye? Lah dalang akon sinden terus genten sindene akon dalang. Oh iya, iya. Trembelipun niku. Ya gak ngendak gelo. Bocah ngene iki nek ora dituruti engko ndak kagol, nek dijak angel ndak malah kelangan aset kowe. Iki pancen aset apik iki. Yo. 1 2 3 yo. Misoa caping gunung sayang. Piye, apik ta? Apik. Apik. Iya, ya turuti wae ngombangane ngompol. Make bineka. Kok make binek piye? Make binek kelab. Urung tak teruske deh, baleni. Make bineka. Make binek kelaben. Aduh. Apa terakhir mau apa? Lake. Aduh. Lake ini apa Pak Dinten mriki? Make binek kelaben lake. Ya. Ora apa-apa, ora satu. Artine rasa ngerti kowe wis. Indomena sun barase barase Inomane nasion Inomena nggih Inomena sun berse Inomane banyu bening nggih Inomena sone berse Yo ki ayo. Iki lho gendang ngono lho maksud. Apane? Nabu aku selak pengen joget. Oh iya, bocah aja semene iki nek selak pengen joget asing sindan-sindan liyane iki wis memeng joget nek ya. Mengapa perlune? Tak tau dijogeti. Nek cah semene iki malah pengen joget malah nyenengake. Ada zaman berjuang. Ya, iramane cara Maduronan. Ya. Mangga kayang apa? Ya jogetana Anting Lambang Sih saka Banyuwangi. Ya. Ki zaman berjuang boleh kengan putra Iramane kurang penak ora? kurang cepet toh Mas. Oh, kurang cepet kok ya.
Ya diangkat ke sithik. Kok Pakde kok ora muni omahe suwung? Apa? Mau. Wong omahe ana sing tunggu kok suwung. Ora sida. Tak ingok kok ana wonge, Pak. Tak sida iki. Ya. Syukur bisa penak jujur ngono ku. Piye? Enak. Durung. Wis. Ya makane sarwa blak-blakan apa terus terang kok. Neng ra. Nah. Siji engkas kok iki, Pakde. Kurang siji kok. Kurang siji piye? Iki ne to, kurang siji. Apane? Kuine lho nek nyanyi. Oh iya, iya. Bar iki entek to. Gue tanduk. Sokor bisa nyemen. Kaya iringan sirkus. Ya, mangga ya. Sokor bisa apa kok meh manut sikile grig. Ha iya. Dek bingung ngapalke suwuk iki bingung. Nani aku tak apalke nang omah gerakane karo ngilo kae. Break dan campur dangdut. Budal apa iki mau anten dinggo? Ya bocah iki. Semangate lho, dengaran kowe ora ngantuk. Mau ngantuk. Mau ngantuk terus dikirimi foto kalih mas-mase. Ngantuk ya, Le. Sapa? Sapa ente? Sapa? Senes niki
iki yo senes niki yo. Sapa sing ngirimi? Lah Pak D iki kepo yo nyapa to? Aku kepo iki mergo iki sale mesti sing ngirimi Wiyaga. Utuh. Apa? Lah sapa? Wong. Ora iso mesti Wiyaga kowe. Tok tutup-tutupi kowe. Ya, sing ngirimi sapa? Sing enong ta? Utuh. Wong kok dikirimi apa kowe? Kurang ngaji arek. Saisih sekolah dikirimi gambarane. Marai ora ngantuk ora. Heeh. Ayo, ame dikirimi gambare kok marai ora ngantuk. Ayo, senengane ora gambar apa ya? Gambar apa ayo? Pokoknya ndak aneh-aneh oh Pak D. Ndak aneh-aneh. Mboten. Gak aneh-aneh. Gak aneh-aneh. Gak ora kena aneh-aneh lho. Nggih. Di sekolah ora gak kena aneh-aneh ya apa. Jenengan sing aneh-aneh. Tak slatak bathukmu kowe. Kene ra tau aneh-aneh kok aneh-aneh dengkulmu melocot ora. Lah jenengan ngarani aku, ngarani Wiyaga. Lah soalé Wiyaga ki do kurang ajar ya. Dek ben ana sinden anyar melu aku kapok. Dikirimi gambar terus moh melu selawase. Ha ya wong nekat-nekat kok. Dikirimi gambar, ameng dikirimi gambar pencak silat kok. Iya. Ya. Wah ya, tinggo penutup ya gayeng ki mau jenenge Caping Gunung cara Madura ki matur. Heeh. Ya dipundhut semenese le gara-gara terus ya terus kelakon dhisik kae ndara-ndara Pandhawa wis padha rawuh ning Karang Kadempel Bagong ya dikongkon ya wis mulih. Ha iya. Ya dirampungi sik critane ya. Janeng yaning talaga ngadi langit. Mambang pantepasulan upamane kolintang Kulya kusumayana sumawur
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Bapa Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Nyuyu Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha depol. Nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sakmangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sakmangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka. Mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti ing
Yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Lang-lang endriya mangu-mangkung. Oh. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kakek Semar aku sing prapto kek Kyai Semar aku sing prapto Kyai Nayantaka aku sing prapto Kyai Semar lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Nolo garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isi. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Ditugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wes ngopo ngapura apa? Oh tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono, Titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka 3. Mula aku karo Kakang karo kanca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogya katuju ing merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho, Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mareka den prayitna sumurenes.
diseseke sik terus. Kole nyuwun tong-tong enceng tong-tong enceng tung tak tung cek tok. Ayo men. Karang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kepel, kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Ah iya. Ndara Garut Kaca ki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 128. Ndara Antarja ki 171 nggih. 171 gejlek cengelmu iso. Kok 171 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitno ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib sur titing ati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ora ana sing mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis kerju ling ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati ndara. Gunjang gancing langit kelap-kelap waton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadit nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng karang kadempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau. Tenan kok reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garukaca. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tru. Ora ngalamun. Petro. Se, ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jatilan to, Tru? Heeh. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe ngalamun ngene. Ngopo e, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malih Gong? Gong, kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kae bocah kae. Bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling Kang. Dimas aku ki ngono apa Yayi?
Kakang dinggoni wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Ana semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku aja melu-melu, Kang. Kowe iki ngapa le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Supan to wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Asal. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk japa mantra Bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Barantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awak dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Yo, Dewangi yo. Gancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggali sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar. Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel.
Yata larta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Ladal bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong karang kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Wreka, jenenge Jajal Wreka. Bapak wis tau Jajal urung? Jajal sapa? Jajal Wreka ki mau? Kowe jeneng kok njojal jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Wreka? Tak sawange Panakawan. Ngatos-atos lho, Pak. Iya. Pareka den prayitna semuriris eko balik ditiyoni Ladal Semar. Durung tau wanuh, durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik kok. Sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Yo, pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga. Pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Ngamarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku urung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi.
Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban nika kula wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun, ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Prisani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Mboten? Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungsa. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kondurke Ndara. Iya, Kakang Semar. Ditambahi senjata cakra iki piye? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet sungsare Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Bedari Durga singkirke tak singkirke kaya ngapa
nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna ndara mesakake le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik iya purnaning gati mugi-mugi sedaya manggya raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa ya Semar nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pas derekan Sura Sudira Janing Kang Rat suh berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih kula nyuwun pamit menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten ndara